Bos, piye penampilanku? Wis oke, porong? Wah, masuk pondu jelas meyakinkan nasabah wingko. Kayak apa, Bos? Persis guru agama. Makane kuwi engko lek nasabah sing banggil to, tak ceramahane ben manut. Wis to sampean gak rugi ngangkat aku dadi karyawan, Bos. Lah aku, Bos. Wah, kowe malah saya luwih bodha pide di. Tak jamin nasabahmu kok mesti rutin disiplin. Kayak apa, Bos? Persis guru karate itu. Makane kuwi, Bos. Pingok sinangani aku, nasabah ra mungkin wani main-main. Sip kudu ngono. Lah kok ya diklambi api-api rek kae. Ragat, Bos. Klambi rong stel sak dasine iki mulo 75. Lah ya ngono, nyambut gawe kudu wani ra. Gah. Ngene, Bos. Iki mung akarepe njuk kendaraan inventaris. Ya tadi. Oh ya, nang guru njuk ndut. Oke, Bos. Apa yang sih, Wek? Jun juga kendaraan tuh, Bos. Nah, woreng nak maling ngepel aku ngoli waktu nalo. Lanti tuh, Dut. Gini motornya. Belajari bos dan mulai buri, masuk kurang buri nih. Buri joglangan nih. Iya toh. Ya jajal ayo takut ya sih. Ya. Renek no bos. Peh, kok iso tembus kini loh. Motornya renek neng buri. Renek apa nih toh ini tak judi. Mata murah nyawang tuh nanti motor. Iki lo Rina dilon malah melilit neng kono. Masalah. Jadi mana rong puluh tebos. Pancen mangen neng rong puluh lewe telat toh eh gelem pura. Lah wong wis kaya ngono lho, Bos. Kaya kena ditumpaki to. Wong motor ora kena ditumpaki, jajal tumpak ono. Maksudnya iki diunekne wi lho, Bos. Kena pora. Ya kena to ndut, kuwi lho rong dino pisan tak servis ne. Kowe to jajal panas ana aja nyocot ae. Ben aku kok pacane diselek. Ya. Helm dan kok panci to. Sik penak, Bos. Piye iki montor kowe dienci pitik emuni. Wis tak langsung budal, Bos ya. Heh, ngawur rumah sampe wis budal ngarit kok piye ora nggo apa-apa. Lho tak sing karo brosure. Oh iya ya. Uang makane urung ya, Bos. Lali aku. Ora enek uang makan. Kowe kok ora oleh nasabah lagi tak wae uang makan. Wis ndang budal kok ngomong yani ngene iki nasabah penak padha mlumpuk. Pira-pira mosok gane, Bos? Wis ora enek. Nyambung.